Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santriwan-santriwati kelas songo SMP Unggulan Asia Bantul. Pepanggihan malih kalian Bu Yeni ing ruangan basa Jawi. Minggu wingi kita sampun nyinau bab unggah-ungguh basa. Sakmenika kita badhe sinau bab unggah-ungguh kanggo nelakake rasa sarujuk lan ora sarujuk. Jadi kita akan belajar tentang unggah-ungguh untuk menyatakan rasa setuju dan tidak setuju. Saderengipun monggo kita wiwiti kanthi maos pausan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga kalian diberikan kemudahan dan kelancaran dalam menerima materi hari ini. Kompetensi dasarnya yaitu memahami teks untuk menyatakan berbagai maksud dan tujuan dalam masyarakat sesuai dengan unggah-ungguh Jawa. Muatan imtaknya ini terdapat dalam Quran Surat Ali Imran ayat 159 yang artinya, maka berkat rahmat dari Allah lah kamu berlaku lemah lembut terhadap mereka. Sekiranya kamu bersikap keras lagi berhati kasar, tentulah mereka menjauhkan diri dari sekelilingmu. Karena itu, maafkanlah mereka, mohonkanlah ampun bagi mereka, dan bermusyawarahlah dengan mereka dalam urusan itu. Kemudian apabila kamu telah membulatkan tekad, maka bertawakallah kepada Allah. Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertawakal kepadanya. Jadi kita diajarkan untuk bersikap santun, lemah lembut kepada orang lain, karena bagaimana kita berperilaku, bertutur kata, maka itu pula yang akan kita dapatkan. Kalau kita bersikap lembut, santun, maka orang lain pun akan bersikap demikian. Dan apabila kita dalam bergaul di masyarakat ada suatu perbedaan pendapat, ada rasa setuju dan tidak setuju dengan pendapat orang lain, maka kita harus menyelesaikan urusan itu dengan cara bermusyawarah. Dan setelah bermusyawarah, maka kita harus menerima hasil dari musyawarah itu dengan bertawakal kepada Allah, karena Allah menyukai orang-orang yang bertawakal kepadanya. Bagi orang Jawa, kanggone wong Jawa kuwi ana unen-unen ajeneng diri gumantung saka ing ladi. Dadi awak dhewe kuwi bakal diajeni dening wong liya gumantung saka apa kang diucapke. Dadi wiwit saiki ayo padha dikulinake utawa dibiasakan gunakake unggah-ungguh basa kang bener. Karena ketika kalian bergaul baik di rumah atau di masyarakat, unggah-ungguh itu akan menjadi cerminan diri kalian. Jadi yuk kita belajar bagaimana cara unggah-ungguh untuk berbicara pada orang lain. Unggah-ungguh wong micara utawa unggah-ungguh berbicara wisik sepisan gunane sing becik lan sakperlune wae. Dadi anggone ngomong aja ngladrah tapi nganggo basa kang bener bener kuwi piye manut unggah-ungguhing basa. Nomor 2, ojo nyela gunemane wong liya atau jangan menyela ketika orang lain sedang berbicara. Jadi kita tunggu sampai orang tersebut, teman bicara kita selesai berbicara. Nomor 3, ojo gampang nyacat lan maido. Jadi jangan mudah untuk mencela ataupun meremehkan pendapat orang lain. Nalika panamune kuwi ora cocok karo panamune awake dhewe, sikape awake dhewe kudu kepiye? Kudu nggatekake lan hormati. Jadi nalika musyawarah utawa diskusi aja nganti yen ana wong kang pendapate ora cocok banjur awake dhewe ora gelem ngrungokke, ora gelem nggatekke. Lanjut ingkang nomor 5, ingkang nomor gangsal. Polatan sing sumeh aja mbesengut. Nalika ana pendapat utawa panemu kang awake dhewe ora setuju, aja ngetokke ora seneng utawa mbesengut. Dadi tunjukkanlah sikap atau polatan sik sumeh. Saiki ukara kanggo nelakake rasa sarujuk atau kalimat yang digunakan untuk menyatakan rasa setuju kuwi ana
ngoko lan krama. Nah, bedane wingi wis dibahas nggih ing ulangan sek minggu wingi. Ing ngoko, aku sarujuk marang panamumu. Utawa aku setuju karo panamumu kuwi. Nah, kuwi digunakake marang upamane marang koncone utawa wong tua marang wong nom. Nah, kramanipun kula sarujuk kalian pamanggih panjenengan. Saiki ukara kanggo nelakake rasa ora sarujuk utawa kalimat untuk menyatakan rasa tidak setuju. Ing ngoko, aku kurang setuju marang panamumu kuwi utawa aku ora sarujuk marang panamumu kuwi. Ing krama, kula dereng sarujuk kalian pamanggih panjenengan utawi kula dereng saged nampi pamanggih panjenengan. Nah, ampun kesupen nalika nelakake rasa ora sarujuk kuwi diwiwiti karo kanthi matur nuwun sewu, nyuwun pangapunten supaya wong kang pamanggihe awak dhewe ora setuju kuwi ora duwe rasa kuciwa utawa ora gawe serik atine wong kang awak dhewe ora setuju kuwi nggih. Nah, kuwi mau namung contoh dados tasih wonten ukara-ukara sanes kangge nelakake rasa ora sarujuk. Sakmenika wonten tulodo nggih ana pacelathon utawa percakapan contoh kang nelakake rasa sarujuk lan ora sarujuk. Iki pacelathon nalika rapat kelas 9. Ing taun ajaran anyar iki, Bu Sinta wali kelas 9 mimpin rapat ing kelas sak perlu pemilihan pengurus kelas. Bu Sinta, piye yen kelas iki gawe pengurus kelas kang anyar amarga saiki wis munggah kelas 9? Yanto, nuwun sewu Bu, kula dereng sarujuk kalian pamanggih panjenengan amargi pengurus ingkang kala wingi sampun sae. Nah, Yanto anggone matur kuwi nggunakake basa krama amarga Yanto kuwi nelakake rasa ora sarujuk marang Bu Sinta. Bu Sinta kuwi wong kang duwe tuwa. Banjur Yuli, ngapurane yo Yan, aku durung bisa nampa panamumu kuwi. Luwih becik dimusyawarahke karo kanca sekelas. Nah, Yuli nggunakake basa ngoko amarga Yuli ora setuju karo panamune Yanto. Dugi mriki sampun paham nggih? Nah, wis sampun paham, lanjut gladen. Saiki gawe teks pacelathon utawi teks percakapan kang nelakake rasa sarujuk utawa ora sarujuk kanthi tema kegiatan ing sekolahan. Jadi coba latihan gawe teks pacelathon utawi percakapan ing buku tulisipun piyambak-piyambak. Cekap semanten nggih. Materi bab unggah-ungguh kanggo nelakake rasa sarujuk lan ora sarujuk. Menawa tasih bingung, coba saged dipun baleni malih. Menawi sampun paham, lanjut gladen damel pacelathon. Semanten dipun akhiri kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.